Banyuwangi. Nggih kula kenal ke, nami kula Franky Sakimon Kromowinangun. Franky Sakimon. Nggih, jawane niku Sakimon. Franky niku nek English go monggo Franky ngoten. Kula kawin kali kula namine Spiana Kertokalio. Garwane, garwane. Lan iki yoga niku lo jaler Francis Harto Kromowinangun. Kula gadah yoga sunggil male estri ting siri ating dari Belandi Elina Sri Kromowinangun. Dadose bibit kawite kula tasih tetep Jawa mergo yoga kula sedaya kula gandengi jeneng Jawa. Kula lair ting Suriname manggen ting negari Belandi. Yoga kula lair ting negari Belandi kali yoga kula lair ting negari Belandi. Kula senian kebesaran wong Jawa ya, kan wong Jawa ya kan akan ya tentang kayak ora ora kaya ora teko kampung kampung asli ini kampung kubur kampung Bambai ini sing kene ora kan ulah sadiki nak sampean tanglet Bambai biyen sak ngertine kula niku Bambai niku balanang dongeng kali kula nak cilik-cilik. Aku kuwi takon dolan bal aku kok iso rene iku kepiye? Karo apa kowe golek apa? Ajak cicilin kuwi ora ngerti arek api iku wis bae iki biyen rene li aku karo kakang. Karo kakang to mlaku-mlaku nang persawahan, mlaku-mlaku nang kutho. Yo cicilin yo dolan-dolan. Banjur aku diparani wong wedok diomongi ana kejanan nang Suriname. Iku insyaallah iku mbak bae kula nggih mboten bae liyane mangke tapi lha mbakku ngene kok iku mboten sing mboten salang suruh nggih ana mboten saka ngene mboten ngene iku bae kula sanjange ngoten aku duwe kakak lho saya aku diomongi ayo nang Suriname ana kejanan ana mate ya melo satus kali ngomong ayo pamitan mae dhisik arep lumo perlu pamit, kemudian jaman kian dijanji nak biar lumo pamit orang lah waktu itu sing tukang werek itu sojo pamit, sojo pamit, ayo ayo aku balik nih lah, terbiasa nih pekerja balik meneh lah saiki tekan Suriname poso, dati busi, orang apa-apa ini asalnya gak ngerti ya? Nami asalnya susu ngomong sama kono, nami gak ngerti gak ngerti, ini kok enten enten cecek ini kok terus di foto nomor, enten nomornya nami ini di kartos ini ganti bakulo ini langsung sangang bulu loro, nami buatan sangang bulu loro pun satu lima mergane nak sampean golek kerjaan tuwek mboten payu mboten sing dimongke mbahnya sini ngendi asline ora ngerti ya kula sanjang kami belum mboten mikir malih nami sang nak kula mirung ngono iki saking Solo dan nak kula anu ditanggal titing internet pun mancet niku namine Tantuk Nami mboten nami jenenge Mbah. Lah niku namine Mbah kula sakjane Suro ya Temen niku Mbah saking lanang niku Kromowinangun. Kangge lah kula nggih senang pun mancet nggih kula pun sanjang alah kabeh wis guys dulur patok siji wong urip lanang wedok ireng putih atine sing resik. Aku ora ngomongke agama, aku ora ngomongke politik, aku ngomongke gawe wong urip wasipe uripe ireng wasi wong kaya apa nek atimu ora tetep ora resik ora jodoh ngoten ora bareng sing ngerti ini foto itu.